Pagone ini ora. Pagone iki pakai men kok. Ini tak rem lagi. Anu, dol, ngeslong. Rime. Ini anu ora. Kene ori ngono ya ya. Gumbul nih. Apa yo ngono ae. Di selempet nih yuk. Wah, mau langsung iki nyerang iwak apa yang lang. Cara maru. Terus pakai nyamuk e kok ngene. Jengklok kandang tok ning iki. Kandang kok ngene ya sini. Tak gadah-gadah ya. Tenang, jeneng langsung. Jebol lho ning sikil. Apa Bang Ayu? Apa iki? Gawan apa ya? Digaren kok. Ora nek umpane iki opo? Jadi kok ngene aku Mang. Dikimpulin ndi? Di kayu. Gimana nih kok iwake? Ya gadah. Cilet. Iki ya Kon misik nang ngene. Iki lho wis bingung. Iya, yo. juga ya. Plek banget, plek. Oke. Iki gede lho. Iki ae semel doang. Ya maninya mantap. Kok kowe wis Apik ya. umpane opo aku ora duwe kok. Umpane. Umpan. Salah. Cara yang baik-baik. Yo, Dimulai kan nyeklek iki ya dimulai. lha iku sandal. Gawe prei mending iki kimpul. Terus Butuhane nae ora go lading kok. translasi aku. Ngomong pertama yang tak Pak koyo ngene lho, Mang. Kita wis ada ning anggaran. Rakyat dulu ya. Tahu. Soncem nih, mantap. Ini yo, ini strike ball. Bisik nih, pas yo. Ayo langsung ya, kini gun watu nyomot tuh penak iki jane tenanan apa ora? Ping wae tenan apa ora ngono? Yo jali. jelasane ngono lho. Kak. Terus iki, kok atu kene lho nyenuk. Enak. Ada ya cepot ya kan masjid tuh. Apa yang disandar pen. Yang kene iya. Sandar sapa sih sing ngono. Ya Mas kowe umpan ya. Wes aman, arek mancing. Iya. Bekel. Wih, nyelempet nih. Kamu iya. Pancingnya numpak kowe ya kate kok perahu kalian. Motor ya. Ada. Ini tapi sejuk ya hawane. Wow, udah enak mau. Kayak ini ya hawane ya. Beri ya. Ya, bro. Itu panas dan terminisi ya, Pak. Bakran! Tuh ya. Jadi gua semua bengok uwelek. Tuh, mancing lo. Lamun. Wes. Channel kapal peri. Mancing jinglong keong ini piye yo? Keringatmu lho. Oh, betul. Iki aja kan. Nek mu elek yo aku. Nek aku tipis yo lho. Tipis mah nguap lho. Cowok tipis, berkulit tipis. Oh, Berkulit tipis? Oh, berkulit tipis manis ngono to. Oh, iya i. Aku kandel dadi Iyalah. apa peribahasane nek kandel iki piye jale? Apa ya? Cowok berkumis kandel. Apa gandeng. Iya ta? Malah ditantolan belu iya malah. Oh, iki yo, kekerepan. Anu iki tak mes kok tak muska. Iya. Iso Kok ora sing gue jenenge apa?
Apa poso dhuwur paling Wong Pak sabar yo, Pak mau mancing kan. Paling sabar iki. Oleh pas ditunggu kok. Lah iya. Nunggu kimpul kan. Nunggu sandal yo. Jadi lek digawe asli ora nemen-nemen nek nunggu ya jane. Jane. 11 iki. Jene oke wae. Oke gibuk-gibuk iki model. Yo masih jipi yo. Duwe kulo iki malenmu nek wong ngas iki. Aku betul. Tabrak kok, tak serak, tak begal. Untung ora oleh. Pas goreng iki Pak. Itu kalane ni amano pian yo. Pak di kalian ini apa? Oh yang ini. Aku mau rong madang iki posisi. Ya tak omong karo madang sih. Anu rong kok mateng jane. Sik segani rong mateng. Rong mateng. Oh sing ngetim memang. Ndak kaliren nih ngomong Pak. Oke, kita ini yo. Memang Kondisi madeng. kayak gini. Memang wis madang urung. Wes no, ngene iki. Mangan anak stik wagyu lho. Iya. Iya le. Opo kuwi? Ya Wagyu ta? Heeh. Dadi sapi kurban tahun 2020 ya. Wagyu? Heeh. Tak ibu. Kayak sapi ke masjid tak ibu. Kan saiki. Nanti saya lagi tak mulai. Gak denger ambune. Tidak mau. Enak. Enak. Oh enak. Kok apane? Tak bisa. Ya tak kene gentong ya set toh. Iya iya. Iso-iso ya jare kok. Wong nom saiki iso-iso ya. Iya iki. Yang dijel ya. Puyuh. Puy mong. Imang. Masa iwak? Kaya bekel lo imang ketokane. Wah, wae welut. Masa ini welut nang ngene kan. Ujine uluk iki kene iki sidat enek paling. Anu ya no, golek urange yo. Kena digoreng kok. Jare iwak sing galak-galak banget piye? Ndi wae lho. Ya kira seneni aku kok mulai orang apa-apa. Anu ae waktu kok iwak ae kok mulih saya golek urang ae. Mes apa? Apa enak iwak? Enak. Mes apa? Anu, bocah. Lor masjid. Aku kenal toh. Kenal. Golokku plek yen. Yen tapi saiki rada. Penjual gelane ya. Yo langsung ae kurono. Kurang. Yo iki. Wis tak Untuk mampir omahe iki, Mbak. kurang tak. Lah, aku sih aku. Udah piye atuh yo raro demi wong mancing yang ngono kelep. Opo golek kurang? Ndoro. Pekno. Banget. Bejal dulu loh. Sekarang gula yo. Timbang Pak sore. Iya. Biasa bane sadane ngasap. Iki anu yo. Gua iki. Gua nek kilo wong lho. Iya. Kira golek urang. Yo. Ning Sorwatu delan ya. Apa? Biasane ning apa? Sorwatu. Apa yo enek? Enek. Di. Batune tapi. Aku lah, men. Itu loh. Iwak. Iyo iwak Iki paling. Ih, weh. Apa wi? Sekolah ngono. Iya carane gurem sing kok biak ngene iki. Yo enak iki. Tuh tok ngono. Lah piye? Aku serat latu ya koyo ngene iki. Masa ditungokne ae. Yo apa sangu? Ya aku koyo. Yo utang sik. Utang piye? Kon duit to bapakmu. Aku lho. Oh. Enak saya bunga. Mulai lho. Ora usah oke penting oleh ngono lho. Lah dhewe wong jelawo. Sing galak-galak kan lho, tuku sing galak-galak kan lho aku bisa puas nih. Galak apa lho? Iwak jirikmu galak iwak apa kae sana? Galak tama. Yuk, wis ora enak blas ngene. Kok bledong aku? Dhewe wis suleh ae. Wis mulai yo. Tukokne
Iya, boleh, Bang. Bisa nonjol ya biar kita rabot. Ini. Ini lebek. Ya tak bek. Guys, mulai ayo. Ini udah patu hiji ya loh. Tak di sini yo pengen nek sikile wong dia situ. Buane wis Oh, gede mak ini koyo ngene iki. ya tekoni Pak Koi. Yo wis mulai. Pak Koi wong gak berani. Ojo lan. Tidak.